Anyarkara sinanggit memanis ngrumpaka kidung-kidung gurit kang sinanggit dening para nimpuna wayang dadi tuladha wewayanganing gesang kang wijang wayang ngemu pitakon sinandi kang kabeh ora ana kang wuninga wayang wis urip nglimputi dawaning wanci lan anyekseni kahanan kang samar handulu owahing rasa kamanungsan dadya tuladha lelakoning titah kang ginubel rasa katresnan kewajiban lan sesanggeman laguning pakarti sinurung krenteking budi kang kalane cengkah jroning pangreksa banataring cipta hangunda tatasing karya kang amelung titising sedya sungginge rasa kalane anempuh dalan cawang antarane tresna lan kewajiban dinulada satriya kang momot jroning lakon tripama kawedhar mbaka sajuga miyak wiwara dharma kang anatas genturing pangesti dadya kidung surasa sang widu pamayang ing sarina saratri Iwang suksma mangadi luwih payungana marang Begawan Suwandakni sumrambahe para warga Gung kang mapan ana pertapan jati srana kene ngger putraku bocah bagus anakku bocah sigit Sumantri nitik saka lekering wadana jaiting netra kang sarta tepunging wimba sajak beneh karo adat saben dene Sumantri marak ngadhep marang pun bapa mara enggal sajarwa matura kelawan pun bapa Sumantri aduh bapa panemban jimat sesembahan kula donya prapting delahan gandeng sampun sawetawis dangu kula paduka gula wentah wiwit kuncung ngantos gelung ing pertapan jati srana mriki mongko Sumantri menika kalebet putra bangsa ingkang maknanipun saged atur pisumbang bebantu ngagengaken lelabuhan dumateng nagari jernyatanipun Sumantri saged gesang awit saking pengayomaning ratu ing negari Maespati nuwun pangapunten bapa kula nyuwun palilah Sumantri nyuwun idi palilah kang sarta pangestu kula nyuwun pamit dinten sakmangke badhe nderek suwita wonten ing negari Maespati puruhita dumateng sesembahan kula Sri Arjuna Sasra bapa
Pandita Akarya wangsit pindha gombang ngajaping tawang susung angin ngending kene miwang kaliyeng kangkung wekasane langit Jaladri isine bumbung wong-wang miyang gigiring punglu Kosik Sumantri wong tuamu Resi Suwandagni ora bakal gondeli ternyatane sing arep kok gayuh kuwi luhur lan becik nanging ibarate wong lelungan mestine kowe duwe sangu anggonmu bakal ngenger mring negara Maespati kira-kira buncimu apa Sumantri inggih nuwun pangapunten Bapa ingkang tansah kula gegem ingkang tansah kula gelung wonten sajroning penggalihipun Sumantri ingkang mlebet wonten manah kula ingkang kula gegem siang pantaraning dalu boten wonten sanes nenggih telung perkara utawi tri prakawis ingkang sinebat guna kaya lan purun guna kaya lan purun kuwi jlentrehe kepriye Sumantri setunggal guna tegesipun pinter lan mumpuni salwiring kawruh agal miwah lembat sedaya kacakup angka kalih kaya maknanipun tansah angudi kardi lan nandur lelabuhan ingkang utami angka 3 ingkang pungkasan nuwun inggih purun maknane tan mingkuh ing pekewuh wani adhedhasar bener tatak tetek tanggon lila dados korban kinarya anyembuh kuncaraning bangsa lan wibawaning ratu Kanjeng Rama anakku tenang Duh kula putraning son sira iku wis wanci pisah lan jenenging wang iwa gulining harati jagat dewa Bathara ya jagat pangestungkara oh Sumantri anakku lanang bareng aku krungu tekad punggonmu bakal suwita marang ratu ngenger marang Narpati ya kuwi babakan guna kaya lan purun rumangsa bombong Birawa kaya kejugrukan Wukir Sari kablabaran Samudra Madu budhalo dina iki Sumantri budhalo dina iki nganggo tekad satriya tanah Jawa muga-muga gegayuane Sumantri dadi priyayi bisa kasembatan ya nancah bagus Sumantri
sino karta mrehtar tamtu tamtuning utama titi tetep dadi pangubahaning wadya tentreming ati tamtu kena tinulado yasilir wulan dadahari yen ora sisip sing dadi panduluku iki sajake Sukasrana sing ngadhep marang Pun Rama. Kepriye ngger Sukasrana? Bapak, aku teko mrene mung bakal goleki kakangku mantri Bapak. Kakangku mantri ning endi Bapak? Aku kangen banget karo Kakang Mantri. Aku pengen nyium Kakang Mantri, Bapak. Sukasrana, yen kowe goleki Kakangmu Sumantri ora bakal ketemu. Merga Kakangmu Sumantri dina iki lagi ana ing alas. Golek kayu kanggo ngobong rereget apa wae sing mapan ana pertapan Jatisrana kene Sukasrana. Kok kowe ngomong tenan apa ngapusni? Kowe aja ngapusi lho Bapak. Kowe iki pendhita. Pendhita kuwi papane dipundi lan ditata, dipundi pangandikane ditata ing resolah bawane. Ngibarate yen Bapak Suwandak niki nguyuh karo Melayu, ibarate yen Bapak Suwandak niki nguyuhmu karo Melayu, murid-murid musuk nek nguyuh malah dicecer-cecer ning ngalor ngidul lho Bapak. Bapak aja ngapusi karo anakmu aku Sukasrana. Ayo kowe aja goroh, kowe aja ngapusi. Kakang Sumantri lak wis budal ning Maespati arep ngenger karo Prabu Arjuna Sasra. Iya ngono apa ora Bapak? Oh, Sukasrana. Kagiat ori sanggap perangu ori nangkul kinempit kempit dosang retnaning bawana ya si tukang walang hati Sukasrana senadyan tata gelar Sukasrana sarwa kurang, senadyan tata lair Sukasrana sarwa cacat, nanging batinmu kebak ing kawaskitan. Pancen bener dina iki Kakangmu Sumantri wis budal ana kutha gedhe, pengen nganger, pengen dadi penggedhe, pengen nganger, pengen dadi priyayi sing gedhe pangapuramu ya Sukasrana. Pun bapa wis ngapusi karo kowe nang merga yen bapa ora ngapusi mesti wae kowe goleki, mesti wae kowe bakal nututi. Lho aku mesti goleki Bapa, aku mesti nututi.
mergo aku ra mentala yen iki mengko kakangku kena rubeda ana ing dalan yen ana cilik lara gedene kakang mantri mati aku adine sing ndak trima ning aku ya sadar diri kok Bapak upamane aku mlaku bareng kakang mantri mesti wae kakang mantri bakal isin mula aku ra bakal nyedak karo kakang mantri ya Bapak aku ra bakal nyedak ning aku arep ngawati saka kakadoan engko yen ana perkara apa wae aku bakal bantu Bapak aja kuwatir Bapak aja kuwatir aku ra bakal nyedaki kakang mantri kok aku dhewe ya mawas diri raiku kaya ngene arep nyedaki wong ganteng ndak malah kakang mantri engko isin aja ngomong ngono kowe iki ya anakku Sukrasana Sukasrana seklimah ucapmu parandene mentes lan pantes dirungokake ucapmu sing kaya mangkono prasasat bledek kang nyamber jantungku yen pancen kowe ora tega kowe ora mentala susuleng dulurmu ning Mahespati ayo mono ya Le jiwamu kang sinatriya gawenen kinarya mamayu hayuning bawana ya Sukasrana aku njaluk pamit ya Bapak hati-hati ya cah bagus
Jelanganira sang nar pati lampah hira alon kinarabak badaya yuwarna nira Bambang Sumantri, tekadmu kang bakal nyeramakake uripmu kanggo kajayaning Mahespati. Yekti andadekake bombong birawaning penggalih ingsun. Nanging senadyan pun Kakang lan Siyadi iki isih kulit daging, ketitik padha-padha tedak turun saka pertapan Jatisrana. Nanging ingsun jinejer ratu datan bisa nampa pasuwitanira tanpa lelabuhan ingkang nyata tumrap kamulyaning bangsa miwah wibawaning Nalendra. Kanjeng sinuwun Prabu Arjuna Sasra, jiwa raga kula sakutuhipun kula aturaken paduka sinuwun Mahespati. Pilaur Sumantri lebur tumpur tanpa dadi menawi tan bangkit rumeksa kaluhuranipun Nalendra miwah njunjung kamulyaning para kawula ing Mahespati sinuwun. Sumantri, yen pancen kaya mengkono, yaktine ripalungguhan iki ana lelakon ingkang mahanani kuwuring penggalih
bali wuring pangrasa nganti kaya-kaya winalik rasane Prabu Arjuna Sasra. Apa to darunane kaya mangkono? Karana ingsun nampa nawala saka negara Magadha ingkang den tapak astani putri Magadha ya kuwi Dewi Citrawati ingkang minangka sulih sarira saka panjriting kawula ing negara Magadha. Nedya nyuwun pengayoman marang panjenenganing sun Prabu Arjuna Sasra. Karana apa? Karana dina iki negara Magadha kinepung dening Ratu Sewu ingkang pinandikan Ratu Widarba jejuluk Prabu Darma Wasesa. Senadyan tata lair Ratu Widarba arsa nglamar Dewi Citrawati nanging sejatine kabeh mau mung kinarya pawadhan. Anggone Ratu Sewu negara bakal mblengket bumi Magadha sarta ngidak marang kamardikane para kawula. Mula kang mangkono Sumantri, dina iki Prabu Arjuna Sasra mbutuhake satriya. Dina iki Prabu Arjuna Sasra mbutuhake satriya ingkang darbe kewanen kesaguan lan kaprawiran kinarya ngundurake Ratu Sewu negara sarta amboyongi Dewi Citrawati mring Maespati kinarya garwaning sun Sumantri. Lire lelabuhan triprakawis guna bisa sanes kareng karya binudi dadi unggule kaya sayektinipun duk bantu prang Magadha hamboyong putri Dumas katuratunipun aduh jimat pepunden kula sinuwun donya prateng delahan sampun gamblang wijang sedaya dawuh paduka minangka pamecuting diri panggemblenging raos tumraping kula pun Bambang Sumantri. Pramila daya-daya kula nyuwun palilah sarta pangestu anyarengi sintrang samirana kula pribadi ingkang badhe jumangkah ngrampungi perkawis ingkang kagelar wonten bumi Magadha Kanjeng. Duga-duga ginawa ngati-ati aja nganti keri Sumantri. Sintrang samirana kesering waris pantikan guru ing parang dinutun ing anon tumapa ing lakon sintrang samirana kesering waris pantikan guru ing parang Andya ingkang minuwus ingkang mapan ana ing repat kepanasan negara Magadha
Nalendra Nagari Widarba. Nalendra Nagari Widarba Sang Prabu Darma Wasesa. Solahe kadya mliwis nyampar banyu.
Yun sang yaksendra pura rupa mangsa kati pangsa bal keprapal selo Sabtu lumayu mangungsi kagiat kagudo kang joko Bojleng iblis laknat padha cek-cekan. Apa iki sing jenenge Bambang Sumantri? Iya, dasar kapara nyata. Aku Bambang Sumantri bocah saka Jatisrana nitik nganggo busana ratu jenengmu sapa? Ratu saka negara Widarba. Prabu Darmawasesa ya aku iki. Mburine aku tumenggung Jaya Lengkara. Sing mburi irunge dawa jenengmu sapa? Nama saya Mr. Petro. Kamu mau apa? Sing mburi lemu kae jenenge sapa? Ditakon karo aku, Mas. Jenengmu sapa? Mburi ngelek-ngeleki rombongan blegentong. Jenengmu sapa? Apa ae sing tak unekne terakno ya? Iya. Takon karo aku jenengku Mas Bagong. Mas Bagong nganggo nada nganggo irama. Mas Bagong. Mas Bagong. Ah ngono pinter. Mas Bawor. Mas Bawor pinter. Mas Cepot. Mas Cepot 100. Mas kancaku sing ning mburi antemen. Mas kancaku sing ning mburi antemen. Hamba iya. Golek walesan, Tru. Oh, kowe golek walesan ayo no. Joget dadak nganggo sekaran ngantemi kancane. Iya, kowe yo iso ae. Apa sing nduk karepake Prabu Darmawasesa? Kowe ngemping lara genjah pati wanuh wani dadi jagone wong Magoda. Nantang marang Ratu Sewu Negara. Jeleh nyawang sorot ing srengenge, bosen ngemot legining gula. Ora sah kakean bebangal para Ratu Sewu Negara cetha bakal ngidak marang rasa kamanungsan tumrape wong Magoda. Janji ora ilang tak kedhepake mbok menawa ana critane Ratu Sewu Negara tak nggo gateng sirahe. Suke kendel pondowani. Majwa sejangka leno pangin tamu gibeng diengkleh bangke amuwe. Sorry.
Bosen urip kowe. Wah. Sundel Gang. Oke. Jos. Irjian, antep tanganmu Sumantri. Itulah kerjasama. Sundel Gang. Oke. Biar gue. Sundel Gang. Oke. Panah. Ya. Ya. Uilah. Yo. Ya. Ya.
Purune sampun tetela aprang tanding lawan Ditya Kala. Tanding lawan Ditya Kala Ngalengka Suwanda mati ngrana. Kocap kacarita nalika samana Dene Dak Bambang Sumantri dening tetungguling Ratu Sewu Negara